manglung sumpengku mawar kanggote kang tak gedhe ning pinggir delangkung dadi sarana tampane wuyung bangkene rasane kang lagi bedhek tanturane bareng tansah gawe semoga-moga terus rambaka sateruse Ing atase ora piyayi asli Jawa kok ya. Lek ngrungkepi karo kabudayan Jawa kok ya tenanan nganti iso kaya ngono. Wah, pengestunipun Mak Cange pangestu. pangestunipun Mak Cange Yulimbo Iya. pripun pawartosipun Wes ora ketung kuru-kuru. ceria bahagia sampun jatuh cinta dereng Urung ceria bahagia kok ceria bahagia. kok Jawa nganggo o kabeh kok Kaya ora mesti kaya. orang Jawa aja ngomongnya Jawa ya Beda wong Jawa ki sing ora mesti nganggo otok. Nek cara kulunan kono sing nganggo a. Contohnya Banyumas. oh itu kalau Ah, ngapa kan ini ngapa? Jawa Ayo, Jawa Pi. Tengah Banyumas ki tetep Jawa Tengah. oh gitu Ya mulane nek sego sega, ngono kae lho. oh sego itu sih kan Nah, nek cara Yojo, cara daerah Semarang ini kan sego. iya Nah, ngono kuwi. Upamane nek cara nak Jawa kene rono, nak kono rana. Dadi nek rana iki lunga rana, nak cara kene lunga rono. Rono, Ngono kuwi, Rana, heeh, Rika, Iya, Riko. lah mung sing bingung ki nak cara Banyumas kuwi kontal, kuwi nak cara kene iki apa? Mergo kene ra nganggo o. Kontal yo tadi ini. Nah, apa? Eling lho, kono sega kene sego. Sega. Nak kono kontal kene, Kasih O. ha iya nganggo o. Mencelot. Kok terus mencelot. Aku tahu arep mblasokke aku nggon tekan nggon kuwi kan. Tanggane ora ngerti Ah, tak blasoke. wis reti aku bola-bali engko aku kleru ngomong terus dong guyu kabeh ya kenora ngono. Ya kan lupa kan ngono golek guyu ta ya. Iya. Iya. Niki sing taku matur suwun kula saged sowan mriki Mbak Devi makasih Mas Santo matur sembah nuwun lan sedaya perongkot desa Perangkat. panitia Perangkat ora perongkot. perangkat bahasa Indonesia Om. Oh, nak Apa bahasa Jawa? Jawane kira-kira? Nak Jawane iki ya ora perangkat ya nganu, para pangurus desa. Oh. Pangurus. Pengurus desa. Oh ya, para pengurus ya bahasa Indonesia. Ya ora kok. Kuwi basa Jawa ning diindonesiake. Oh ya, pengurus desa. Ya Pak Eko, Pak Ya. Solekan. Pak Solekan. Sembah nuwun. Niki nggih makempul sedaya melumpuk. Sing Makumpul, Ya. makempul. Nah, Sing terus, seko adoh-adoh juga ada yang pulang, corone sing do merantau ya bali ning desane nggo acara bersih desa. Jenenge bersih desa iki nggo ngerukunke meneh. Lah iya toh. Ya toh Sing sing ngrukunke meneh sing maune padha nang perantauan do Perantauan, kundur. mulih. Satu arah satu tujuan. Ya. Kita mengeti karo desane, Reres bersyukur karo sing leluhure. desa. Ya. Bersyukur karo Gusti Allah kuwi sing luwih penting. Karo atine sing diresiki ya Pak, ora Atine ya mung diresiki. desane ning atine kuwi. Dilongi le rasan-rasan tangga ya. Ya. Utanggane duwe kulkas anyarke, kulkas anyar iku keri ya. Lah iya, oh, Diresiki atine sing penting gue ya rukun wargane, nek wis rukun wargane rezekine lancar kabeh. sing penting bagus- wong urip kuwi nek rezekine arep lancar, angger atine adem ayem, kuwi mesti rezekine lancar. kayak sekarang. Oh iya no. Kayak kamu. Heeh.
Udah mulai merasakan. Ya sudah mulai merasakan lancar, Mergane cukup. adem ayem. Ngono kuwi. Ternyata single era itu memberikan sebuah adem ayem kan. Iya. Dengan rezeki yang lancar. Ya kan? nak wingi-wingi rada mumet ning saiki wis kepenak ngono. Udah mulai enggak terombang-ambing ya. Ning ya tetep ana sing sing ndadeli rezekiku ya Neng. Ya, contohnya kayak mau ulang tahun tarung laras ngono ya tetep. Loh, iki beda, iki berkayo coyo. Sakmene sak yuto nggo wong sakmene itu enggak sebrobirone, mbangane nggo sak wedokan. Wih mending dinggo kanca sakmene. Kok terus sak wedokan iki nalarmu apa aku tukang medok. Loh, itu enggak gitu. Aku mau ngomong ke contoh. Dene gue ngerasa apa ora ya sak karepe tergantung pribadinya sendiri-sendiri. Ya pancen omongan arep wong pinter kudu ngati-ati sale. Ora, iku mau ya aja disawang jumlahe sepiro. Iya. Ning katosnanku karo kanca-kanca taruna Oh, laras. seneng kayak gitu nggo tuku iket wis iso nggo buntel lindas sakmono kae. Heeh. Nggo lindas-ndase. Gue betuli sirah kok ndas. Ayah sirah. Heeh, ngono. Ya, pokoknya yang bakun dong ngakaken mau sorokot. Ya, warga deh. Masyarakat kok mau sorokot. Ya, masyarakat yang sudah menggelar kebudayaan, gelar wayang menika mboten dipun lupakan, nggak dilupakan. Ora mung apa carane seneng-seneng tok, tapi yo tirakat dengan menggelar budaya wayang kuwi angel. Saiki wis do ditinggalke milih ngopo sing seneng-seneng tok. Nah, ini mau gelar wayang itu poin dan luar biasa sekali. Mugi-mugi dados berkah panjenengan sedaya. Pinaringan kesehatan, pinaringan bagas waras, panjang yuswa, rejeki kang lumintu. Pedogong-pedogong paringi bati sing akeh, petani-petani paringi tanduran sing apik, duwite pokoke mulih akeh ngono ya. Mudeng mboten Pak Bu? Alhamdulillah. Udah nggih. Alhamdulillah aku kandhane aku ki wis telepati wis sempak aku nek karo warga kene. Wis sempak. Kompak. Ya. Nak sempak kuwi sing cok tak nggo. Wong kathok iki kanggone wong lanang karo wong wedok iki beda lho. Nak wong lanang kuwi jenenge sempak, kuwi sing dienggo wong lanang, sing dienggo wong wedok iki beda meneh jenenge. Cawet. Oh baru tahu aku. Sandangan iki ning nggon-ngone dhewe-dhewe. Jenenge nggon lanang karo wedok ya beda kok. Tutup sirahe nak nggon lanang kuwi ya ana pecis upamane arek dienggo salat apa-apa. Sing dienggo wong wedok kuwi ora pecis meneh. Apa? Kudung ngono lho. Jilbab ngono kuwi. Tutup apa sirah ya. Iya, sak tutup sirah wis beda. Beda-beda. Angel lho pancenan Jawa itu orang ngomongin jatuh aja macem-macem. Jatuh ke depan jelungup. Tiba maju jelungup. Jelungup terus ini apa? Tiba memburi. Tergelincir itu kepeleset. Nak tiba memburi. Geblak. Kejengkang utawa gegeblak. Geblak. Ono. Kalau ada juga kalau jatuh ke depan sampai gini bro gitu jungkel. Macem-macem kan. Ya warna-warna. Kalau bahasa Inggris kan fall gitu aja. Fall cukup ya. Oh fall berarti tiba glundung. Jatuh. Fall in love. Iya. Apa kuwi fall in love kuwi? Jatuh cinta. Oh berarti jatuh cinta. Jatuh cinta apa kuwi? Nek dalang tuh kayak gitu ya. Nek di ngonoke Siti langsung mripate medon ngene lho. Isin-isin piye. Apa jatuh cinta? Lali aku. Iya, wis lali rasane. Lali aku wis lali piyene ya. Iya. Sing arep ngejaki Pandu jare ngejaki wong Semoyo terus kok. Oke, menikah sekali suka parisuka sambil gegojekan sambil sing priksani live streaming yo kayak banget iki saka Gunung Kidul Wilujeng Dalu Tasih Nyawiji live saking Gunung Kidul Jogja. Nggih, menika mugi-mugi pinaringan sehat. Nggih, Mbah nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Lajeng saking Mas Hengki Coblong sembah nuwun mugi menika ngersake tembang kangen. Matur suwun mugi Pak Bambang tetap jaya dan sukses. Matur sembah nuwun. Matur suwun. Saking Pak Bapak Sabar Sadono saking Sragen menika. Pak Budi Purworejo menika nggih nyimak. Mas Yanto Deh dari Sentolo Jogja ugi monitor.
akeh banget pokoke sing nyimak banyak mriki. saiki penak ya Pak wayangane ning kene sing nanggap wong kene sing nonton wong sak pirang-pirang sak donya penak banget Mas Suryanto baru klinting ya wis ngono Suryanto baru gitu ya Mas Bagus saking Ponorogo nggih nyimak Ponorogo entuh Pak Kasman Glodokan nggih Mas Mantoka Cemanggal Mas Kabul Magelang akeh men sih Nduk Krisna Seragen. Oh, tenan. Weh, banget kowe. Kuwi mung maca kontak mo. Ora ya kulo do ana ucapan kanca kontak. Oh lah ya. Nggih, menika ngaturaken tadi apa? Tembang kangen ya. Iya, tembang kangen. Aturkan dulu, paling kasih dhewe. Ya, wis. Ya. Pak Slamet Sugiono Banyurip Purworejo nyawiji live streaming. Nggih. Ayo, nduk dibawani sing apik. Coba. Nak nembang bahasane beda ora jajal. Apa? Nak nembang Jawa bahasane beda ora. Yo bedane cara nembang kaya ngene do mlayu kabeh. Ya wis, iki wis gek rabio nyapa to wis S3 wis rampung to. Ya mbok jenenge jodoh tutu gak mesti. Nek bojo golek gampang, sesuk jam 3 golek bojo wis beres kok. Kowe nak lanang kowe tak umurmu saiki pira, Sa? Hah? Umurmu pira? Aku 31. 31. Kuwi nak wong lanang wis tak unekke lho. Ngopo? 31 tahun nggo nguyuh tok ngono ngene. Lu yo bento yang penting tuh kesenangan pribadi, kedamaian hati. Kaya mau jarene single era itu mendapatkan kedamaian hati, rezekine lancar. Nek rong untuk jodohnya yo kerja terus wae nganti duite oke. Melumpuk. Wong rabi yo wis tau ya. Meng kaya ngono kae rasane. Piye rasane? Kau mangga. Makane kadipa itu wis aku malah sing penting entuk jodhone, Pak. Ya to, goleki jodoh wis sing angel. Dongak. Gusti Allah kuwi mengko maringi. Heeh. Ya. Monggo. Suarane awet nih. Ya. Isi sandang kelawan pangan
gamelan wayang Antasena Group. Antasena Group. Antasena Group. Tenanan ora? Tenan kuwi. Oh iya. Antasena Tak Group. kira nek ngarang apa-apa. Ora ya. Ya, tembangin Oke, ya. tembang kangen buat sinten mau nggih? Lupa saya. Wes buat semuanya. Ya, pokoknya. tadi yang kirim-kirim tadi. Semua juga buat konco-konco sing nonton live TikTok. Oh ya, untuk siap. malam hari ini. Sama Nggih. buat Pak Bambang tadi ada juragan tambang kok kudu munggah nggo ya. Oh, iya. No. Nyawer jane. Ya, oke. Ayo, Mbak Elisa. Lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. sound sistemnya ya apik. Nggih, siji WE dhewe apa siji dhewe ta? WE dhewe. Dek dhewe wong pantesan jembeng glur. Jembeng glur. Nek Cak Mol operatore Vino Kasmo. Tapi yo meng delok tok nek kang ngomong apa. Campur sari lencung laras. Tenanan. Iya. Lencung laras diketuane karo kemin diesel. Lencung laras. Campur sari ulang tahun lah. Gawe dadakan kowe arepan. Sayuta, Pak. Ora, kayak ngapusi aku apal aku. Ngapusi. Wong kowe iki apa dadine campur sari kok ora ono sing resmekke kok mbiyen. Ming diremek karo LC kok mbiyen. Arek ngaku nak ulang tahun. Sing ngendang Jaipong iki mbiyen li sinau mayang yo nanggon aku mbiyen. Oh, berguru. Saiki wis iso mayang, wayangane apik. Wis iso mayang, arek duwe bojo sinden. Weh, piye ta iki? Kok ngono ya sinden wangune didalang harus. Ini yang mana sih nomor piro? Nomor 3 saka kene kuwi. Mbak Seruput. Lah iya. Cocok dalang terus sinden. Iya, nek kok saiki kok kuru iki kerep diseruput wae Put. Kok kuru saiki lho. Kok le. Nggih menika. Iki mah lemu banget iki. Si Tri iki lemu banget iki. Ini kan, Tri kan. Kowe kerep sontek apa piye kowe kok lemu. Rada cilik ya. Ya sekarang tuh emang body goalnya mintanya pada kecil-kecil. Oh, ngono. Senengnya ngono. Oh, aku seneng sing gedhi nek. Oh, gedhi iki ndelem. Oh iya, oke paham. Untung aku cilik. Ora nak. Ngono. Aku karo Elisa ki aku wis bangga dengan prestasimu sekarang. Aku kan nyekseni. Wiwit permulaan kamu ajar nyinden iki aku nyekseni. Sekarang menjadi sinden sing wis wis tekan ngendi-ngendi bahkan luar negeri pun mengenalmu. Hebat. Ya semangat tuh. Biyen ki nderekke Pak Bambang Wiji. Iya, biyen nyindeni aku isih blero biyen Elisa ki. Ora, aku ora tau dijatah liyane do entuk jatah aku mung kon suluk siji wis. Lah kowe blero kan anjirane biyen kok. Mulane takon suluk tok wae. Ora, tapi pengalaman biyen kan nanggon dalang to olehmu kan sekolah iki. Pedalangan ya. Pedalangan. Tapi kan kamu enggak mempercayaiku. Ya wis percaya. Dengan kamu sering mendalang nang media sosial ngono kae, bengi iki ora bakal kowe takon mendalang ora. Ya aja lho. Soale wingi aku kapok. Piye? Dagelan tak kondalang, ya. Aku medun itu ndagel kon serampat aku soalnya. Berarti joget serampat toh. Ora serampat, gah aku. Lah ya ngono kuwi kan namanya tukar tempat, tukar posisi, kudu tanggung jawab di tempat masing-masing. Dek, iki dari rekan-rekan panitia. Mereka wonten sing ngersake lelagon.
Nggih. Nggih, dari rekan panitia bawa yen ing tawang ana lintang. Berarti ki sing arep bawa yen ing tawang ana lintang saking panitia nggih? Onten. Oh, menika dari rekan panitia bawa Ada, yen nggih. ing tawang ana lintang. Monggo, Nggih, sinten mangke. sing mewakili Niki dari nggih wonten rekan-rekan ya. panitia? Dari Mbak Ratna menika Wah. nyuwun ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Oke, Nggih. siap. Mangke mbok anu nggih Pak Kades, Pak Iya. Kadus mbok menawi saged minggah pepanggungan nyawiji nggih. Ya. Tadi udah Ki sawerane pesan-pesan lumpuh kok. kono wae engko nek aku ngopeni saweran duneke dalange ora cukup bayarane. Oh, gitu. Padake dalang ora cukup wae, cukup Kene wae ya, aku. ning nggon sinden ya. Nah, ngono kuwi. Aku nganti bingung arek ngecake duit kok ya. Niki sik yen ning Tawang. Oh, nggih nggih. Nggih. Iki Pak, mboten usah dicopot, Mboten usah dicopot, mboten napa Pak nggih. Kaya ning masjid Nggih, lah. mboten usah dicopot nggih, mboten napa-napa Pak. Nggih. Kula niku Iya. malah mboten nate kula copot, malah kula sambi maca Quran bareng. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu Mbak Ica. Mbak Kok Ica? Kula Tri. Mbak Orca. Nggih, menika jenis iwak hias. Ora, orca ki paus kok. Lah iya lah. Dadi iso nyembur. Alah, masa isa? Suaranya. Aku tak pernah Pak, percaya. Di Aku. sebelah sini biar ketok, biar Aku itu kelihatan duwono buktine sik kok ketinggal. nek percaya nggih. Biar kelihatan, Pak. Panjenengan wonten mriki ketinggal. Supados saged ketinggal wonten YouTube. Oh nggih Mbak. Inje. Mosok Nggih. Elisa kok Oh nyembur. menawi mengke Ause. wonten ingkang kelintu dipun leresaken. Mbak napa? Anggenipun bawa. Oh mboten dados Nggih. menapa sedaya menika mboten nonton sing klentu. Nggih, Cek. matur sembah nuwun. Niki kita memetri budaya, bebas mawon. Memetri Ya. budaya. Yes. Cobi Pak, kados pundi? Pak sinten menika? Pak Sigit Pak Sigit. Oh, Pak Oke. Sigit. Dari sini juga Sidomukti. asli mriki. Asli sudah bukti nggih, Pak nggih. Nggih, leres. Oh nggih. Nggih. Pundi KTP-ne jajal? Kok datang gue KTP? Aku ki nek apa kudu ono buktine. Niki namung fotokopi. Nggih, saniki kan nggih. Bener Pak, iya. Kok ndak digunakan Sedaya karo dalange. sakniki kan anu napa namung fotokopi kan saged. Nggih. Nggih to ijazah fotokopi. Nggih. Betul. Tur bahaya nek nggih KTP, dalange ndak nggo mekar Pak. Nggih. Surat nikah fotokopi. Fotokopi. Oh, nggih. Kowe surat nikah iki saiki nek kena golek duit lho itu kandhani. Lumayan ya. Kancaku ana wingi, aku wingi utang bank. Apa? Nganggo sertifikat lemah wudu, sertifikat rabi jare. Kok iso? Eneng. Ya wing bank lecet kuwi. Nggih Pak, monggo Pak. Nggih. Mangga. Yen ning tawang ana lintang. Jos, lu sae ngaten kok. Kudune nek suarane apik ngene iku ora mung 50 sa. Lah, 200 paling ora. minimal. Lah mangke kan Suarane apik kok 50. lah niku nembe ingkang DP. nggih. Oh, DP. Oke. Berarti masih ada Lah, iya tambahannya dong. nanti ya. Cahayu aku ngenteni Ayu ning pincang nggih. Ayu ning pincang. Gelem Don? bintang ora apa-apa ini nggih. Ini ayu. Marang miko ing kosong Sae lho Kang Mas, wonten panjenengan. napa injih Injih. Sae? Datosaken manah kula. Sae? Sae. Saya nggih Pak nggih, saya mawon saya. Sae. Nggih, nggih diangkatke mawon. Sae napa sae? Gareng lho niki lho Eh, gareng sae lho. napa Kok Jawa kok aja muni sae, apik. Api. Heeh. Nek sae iki khususon para mayitin. Pak Sigit. Turune Swantenipun penget. turune masin niku sae mboten sae. Oh sae. Penget ki apa, Sa? Penget kuwi apik banget. Tembungmu anyar sae. Apa? Tembungmu anyar. Kok tembungku anyar? Penget, Lah biasane. apik banget. Biasane Niki namung makili saking rincang-rincang. Ngono. Nggih, mbok menawi binjang
saking Ki Dalang Nggih. Bambang Wiji dipun aturi penak mriki malih kan sanese saged dibinau kados Oh, mekaten. bejang ditimbali mriki malih. Insyaallah. Tenan lho Pak disekseni wong akeh banget lho iki. Insyaallah. Niki setiap berapa tahun sekali wonten mriki? Nak kerep-kerep niku marai bangkrut. Lah Nggih. dadi niki ya sak duwene dhuwit kan ngoten. Oh ngaten. Nggih. Setahun apa 2 tahun apa berapa? Sak duwene dhuwit. Oh nggih, dilumpukke dulu Aku gitu nek toh. didit 8 tahun neh piye kira-kira? Oh iya, ya Ini wis mboten ditungake Kadungake rezekine tahun oke. ngarep wayangan meneh mergo masyarakat padha duwe duit. Rezekine oke. Amin. Rezekine oke. Amin. Ngoten kok. Amin. Nggih. Sun takon war tane reki Kula kok curiga, panjenengan gek dalang nggih. Kok swantene saged sae menika? sinau kalih anu sinten nggih? Sinten? Belajar kalih sinten? Kalih YouTube. Oh, kalih YouTube menika pancen guru sing ora sah dadak bayar. Nggih namung Wis to YouTube arep delok apa ta ora eneng. Oh, film Upin Ipin wae eneng. Unyil wae eneng. Arep sinau apa wae Wah, wene. ora delok film Korea, Jepang wae. Wes YouTube. wong Pak Dalang men nggih sinau niku kok. Nggih. Kulo sekremen nonton sing Korea. Oh, ngulinane. Dek. Drama-drama Korea kae lho maksudnya kuwi. Janji-janji ku eling sumedhot nes sing tias ingsun. Ya, cengkoke apik Niki ngono. belajar kalih Mas Kasmo. Nika piantunipun nggih. Kuwi senembang ta, Ma? Sapa Mas Kasno? Adate kuwi ki royal isamu kok. Nggih. YouTube Mas Kasmo, kuwi anak-anak do nyusul Ari Senjang ana Puji. Iki anak-anakku kan nang kene iki. Yes. Terus nah ngono. Bang, Pak. Tangi setias ya. Tangi sing tias. Pak. Tangise ampun tak ngising. Sing ceto to, Pak. Tangise ngono sing cetha lho aja. Tak ngising, aku tak udut. Mesake si tiase Sing yo. dalange to, lha kula Ditinggal. kan tangi sing ngoten to. Tangise tias ngoten. Monggo, Pak. Ampun ngising lho, Pak. Gak aku. Tangi sing Oh tias. ya wis, nak pancen wis krasa tenan. Sumedhot nas sing tias Sing meneh. Oh. ingsun ni masing sun mrasopo sinek senan Bumi langit. Mas Budi Semarang matur sembah nuwun, Mas Budi Dalang, Mas Budi Dablek, nggih sembah nuwun. Tembangipun panjenengan juga ya. Kalih Nggih. kula mengke. Nembang piyambak to, Pak? mboten apal niku. Weh, nanti. tambah 100 nek ora apal. Enggak. Oh. Dendo ya, dendo. Didenda. Ah, pripun? Ajeng Seraya sinden. Pak ajeng wakil Napa? nggih saged nek wakil kalih atus. Ora kali atus nggih. Cekap nika mawon DP-nipun Oh, nggih to. nggih. Kesanipun mangke waranggono sanesipun Saged saged
Majeng lah kula tak mandhap rumiyin. Oh nggih, sembah nuwun nggih Pak Matur suwun Sigit. semawon ingkang semorawuh sampun ngregengaken nderek nyungunjung wontenipun merti dusun wonten ing dusun Sidomukti. Matur sembah nuwun sedayanipun. Nggih, tepuk tangan buat Pak Sigit luar biasa Pak, panjenengan matur sembah nuwun. Satu sinden maju, sinten Pak? Tri. Sebuti Pak, sebuti Pak. Milih-milih Pak. Mbak Niken Weh, lada. Salindri. Niken Salindrinya. Wow. Monggo Mbak Niken Salindri. Kabupaten Semarang. Niki seledri, Pak. Devi di Santa, ayo ndo, maju ndo. Menika sama ada titipan tak baca. Mbak Elisa minta lagu ke Taman Asmoro, Lintang Asmoro dari apa tulisannya iki? Pajako. Sinten, Pak? Ki tulisannya ra ngerti aku. Pajako Mang, Pajako Linmas. Apa ini? Oh, Linmas. Oh ya. Dari Linmas ya, Pak Jako. Ya, oke. Okay. Ya, yang ing Walah tawangi nganggo ditulis. 10.000 barang lah. Iya apa-apa. Oleh. 10.000 nggo tuku uyah ngono. Wah, dipangan Wah. dhewe iso nganti melet-melet kayak kok. Uyah ro kecap ya. Ayan. Ayo, Dev. Duh, lu saya Nggih, gede. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mbak Elisa. Malam Mbak Devi, terima Oke. kasih. Udah Kita kayak angka ngomong-ngomong 10 ya kalau begini ya. Kah? Angka 10. Ya ora lah. Kok 10? Nggih. Sugeng dalu malimbo Mak Cange. Apa rasa ngulat aku? Sini. Aku ki namanya Biar dimesoni lebih dekat. sidan iki aku ora piye-piye aku iki. Meng cok masuk angin juran. Mau cari meh di nganu dongake ben ono kukule ngono mau. Kayak ora mandi to enggak Ora mandi. Enggak ada. Oh, turah amane. Ya, urung tak fatih Kayak niate kaya. wis elek tetep ora mandi. Karepmu. Rasa lawat aku. Ora mati aku ya bruwet kok aku. Oh, arep tak matke nganti blenger wong kuwi ndi bojo kok. Iya. Coba kowe iki rondo ngono ya. Apa? Ya. Ya, yen ing tawang ya, iki mau. Ya. Oke. Yo Mbak Devise, ya, oh gentenan. Monggo lencung laras. Ku tak antemi lho cung dolanan HP terus kowe. Arjenmu kuwi lho dipejet iki. Belajar YouTube kok, belajar maha guru YouTube. Cung kowe ora kaya segara madu wingi lho, Cung. Sapa? Sing segara madu sapa? Lencong ya. Lencong. Oh, segara uyuh kuwi kowe kok. Yo. Ya, Jan. Mas Hengki Coblong makasih rawuhe ya. Rawuh tekan kene nggih. Kayange. Kayang. Heeh. Oh, Anggere kowe guyu seneng aku sana. Ora jegadul ngono kaya bongkokan diamen. Senyumku untuk semua orang yang di depan sana. Iya. Ayo, pok mayune. Tarik, Mbak. Yeneng tawangan oleh wong bagus. Rukuk nangis sing
wis ora noleh. Biasane wis ya Pak. Iki kudune sesuk ditekani nang omahe ngono kuwi terus ngene, anakku wedok sing ayu dhewe sak njaba lekat. Ana lupute pakmu sing gedhe pangapurane. Niki ana dhuwit 500 tambahan. Ya. Oh ya apal ya, apal lagi ane kudu ngono ya. Iya. Oke. Nggih menika ngaturaken napa malih Mbok menawi Pak ini Pak Kades, Pak Kadus. Nggih minggah pepanggungan. Nggih mboten napa Pak Kades, Pak Lurah monggo. Oh nggih, Ladrang Sido Mukti. Oh nggih, saking Pak Muhroni. Ladrang Sido Mukti ya, Ladrang Sido Mukti ya. Iki piye ya? Sing mendekati Ladrang Sido Mukti apa? Oh sajake nyoto kabeh welingku. Oh kuwi. Lan wengine yo nganti kembang wis kuwi. Oh ya. Sebadani untuk anu ya. Diku anu ya. Kor kabeh sithik. Klothok ngono. Golek notasi sike ejabang bayi. Piye, do padu? Ketemu rong. Rong ketemu go PR sik, ngono. Diselani dulu. Diselani, ayo. Tadi ada pamundutan yang lain. Wis sinden sok ketep kuwi. Ayo ngadepnya lho. Sing endi, Pak? Sing Iki lho, saka nomor loro lho. Sepati kaca-kaca. Enggak, monggo. Iki ana ayang-ayang, ana ketangan loro. Halo, Put. Kok Put? Tri ngono wae wis. Jeneng kok meh padha iki mare. Nek kira puput sing kae aku mudeng aku. Piye Nduk kabare Nduk? Wis panen kobis apa urung? Dereng. Urung. Ora ra nandur ijen. Mboten. Oh ya wis. Nandur apa Nduk? Nandur nandur pari. Oh, gunung ana parine wis kok. Oh, anak kuwi wis biasa kuwi nek nandur pari tukule tuket sekit wis. Jenengan biasane ngaten niku. Ora. Aku sing nandur. Ya. Nggih. Ana apa nyuwunan tembang pirang-pirang apa sing arep aturke, Nduk? Ladrang Slamet apa? Ki PR lho kuwi Sita Mulya Sita Mukti. Sajake nyoto. Kuwi lho. Saneseng niku, Pak. Heh? Katon Edi Pen. Oh iya, ayo. Ya, kuwi engko bar iki ndelik-eling sik. Menika Kuwi wonten ngatur kapan sik? ke Taman Asmara. Oh, ke Taman Asmara. Dari Pak sinten menika? Pak Joko. Linmas. Kuwi ana DT 100 kuwi. Ora, Nggih, bukaan. Nah, 100.000. ngerti aku ki wong jero amplop aku ngerti kok. Kok emat men to, Pak? Ngerti lho aku. Oh, mamu nganu, ngarep omah ana wite pelem. Mboten nih? Oh, wis diketok berarti. Kuwi jaman mbahmu malah kuwi. Aku mau wirang lho. Kok iya, Pak? Ya. Air. Hae. Iya, Mas. Kuwi original arep kentekan baterai kok digowo. Iya, mulane jenenge campur sari lincung laras ki ya wis bener. Iya, terus ke. Ke Taman Asmara. Kowe wis ke Taman Asmara tenanan ya? Dereng. Burung. Dereng. Mosok ora samodho-modho karo Elisa. Nek ora ke taman ya gek golek sing namani ngono lho dadi. Aku gek ngancani Mbak Elisa. Lu jane ngenteni aku kowe omah. Ngenteni ngopo? Ya ngenteni dalan maksudnya ora bareng ngono lho.
Mboten mawon. Bahaya sama dalang Aja itu bahaya. Dalang iki bahaya, bojone akeh. Ya. Pun nggih, Pak. Ya, lenggah. Ki mau Sida Mulya Sida Mukti mau. Kelingan to? Lancaran ya gitu ya. Oke, ayo kaca-kaca siap-siap. Sinden kur lho ki. Oh. Ben bisane tetep Sida Mukti. Nah. Ya, Mas. Nganggo bukane apa bukane? Ayo, siap. Lancaran Sida Mukti. Halo? Kur. Lancarannya rada cepet ya. Oh. Rumeng mulat Rumeng mulat wes konjuri suluk Soro Hapsari ong Sari sambung mesti kudu eling ngono ki sambungane ngono ki apik sampun dipun aturaken ya Yotri ngadeg angkrem wae sinjane lemu ya saya jedot iki nang omahe mikuli lemi apa ya ta Fitri? He? Mikuli lemi ya. Boten. Nah, apa?
Lah nggih karang nek pikirane seneng niku nggih mestine dadi Ilmu ya? daging. Oh ngono, nek pikirane seneng dadi daging. Oh iya iya. Jenengan seneng napa mboten to? Sopo aku? Kok saya kur? Aku bahagia ya kok prosesnya mengko saka sithik lelmu. Ha iki wetengku saya gede. Ku nek weteng wis gede engko terus meremen nang nggon liyane sing mundak gede. Oh, sing iso gede sak liyane weteng. Oh, wah. Besok saya kasih tahu ya, saya sepilkan nanti ya. Terus kita unboxing sama-sama. Oh, unboxing nggih, sugeng dalu Ya. macange Malimbo. Heeh. Sugeng dalu Pak Bambang, Mbak Ya. Elisa. Arep nembang apa, Nduk? Kowe ana panyuwunan saka panitia-panitia isih to? Ngene iki sing dereng napa? Oh, ki Gunung Kidul, Mas. Nganu barang yo mriksani iki. Mas Darwanto Purwodadi Gunung Kidul, tepus kono. Ya, ini yang belum dikasih lagunya Lintang Asmara sama Ayang-ayang. Oke, Lintang Asmara Ya, ya, Nduk. ini pasangannya siapa ya? Oh, lho yo golek no. Eh? Golek sapa no? Nek dirimu sing nyanyi sing ngerti. Sing ngerebak, sapa? sing ngerebak kowe. Sing ngerebak. Sing ngerebak kowe. Oke, kula sak karepe. Kasmo, nah, Kasmo rene ora idak-idak kowe kok. Ayo Cah Bagus. Ayo ora meng karo LC terus, karo Sidan ayo. Dita sing jenengane Kasmo? Ayo, sepote Kasmo serambat, Cah. Ayo. Inyong. Ayo semangat. Oh, jebulane nganggo blangkon bener. Wes persiapan iki pokoke. Ora golek tambahan. Dung dung. Serambat Cah Bagus. Joget sih. Rata Sasa Kiramane. Malah kaya ular keket ngono kale. Nggih wong niki ditabuhi malah sing joget ngene-ngene tok. Iya. Ah, gegeden weteng ora. Kowe iki ketoke le joget jago ming ngono-ngono ku jero wah lho polah. Polahe ngerti sanggar kaya Ngerti jengklet-jengklet ya ta. ngerti ula kobra. Iya. Kowe ketoke ming nani nang jero ku wah. Berarti goyang dalam nggih. Oh. Iya dalam. Kowe ngerti Pernah ya weruh? Tri? Pernah weruh ula kobra sinaramu? Ula weruh? Ayo ning mburi. Sik Pak, Kak merohi ula kobra sik. Aja sik. Ya Tri ki ya manut ngono. Aja. Aku lak penasaran to. Untuk apik lho nok tenan. Oh, ula kobra sih kalah karo ula dumung. Lho, kok saged? Sesuk tak spilke. Nek ula kobra niku lak saged ngadeg. Heeh, ning jember, ning dase cilik. Bentuke ale piyu. Kok ale piyu? Wes, kan ora tau ora tau. Iya, kowe ndase ping cilik nek ula kobra ki ping jeber tok ngono kuwi. Heeh. Nek ula dumung ki gedhe ndase. Kadudoke samare bojoke bali burung iki. Apa sampean ki wis ndek bojo? Yo nak ning kene aku durung tonduk padian. Oh, durung. Kowe iki ketelakan Pak Alek. Hah?
Pak Alek. Ketelayan Pak Oh, Alek. bapakmu ini. Eh. Bapaknya Sembonang berarti. Oh ya Allah, kowe iki wayah kon PKL kok malah tekan kene iki. Kok mangkat. Nek anaknya sama nisik to. Gampang nah masalah sangu sementing pokoke. Apa kuwi? Loh, ya ngerti aku mbek Pak mbek Alek ya ngerti. Ngono ki mudeng. Pak, Ya. ini ketoknya bakat ya dadi dagelan ya. Ndi? Eh, Ya bakat ki. Meng le mare ora tet laris iki mergo urung ketrima. Oh. Sampun lho Lah nggih. tuh jenengan nek Wis muni keterima? kalih Kasmo kula. Nek trima niku Kang lekne dirin. Bapak waturaimu wengko. Nggih. tenan ora. Ya, ini lagunya apa? Duit ya. Nggih. Kamu biasanya nyanyi apa? Aku nyanyinya biasanya balon kadalima. Oh, emang kamu punya balon? Dua. Bone Alek. Dua. Yang satu agak kecil. Nggih. Dijajarke terus anglir. Coba tunjukin Mbok Alek mana? Mbak Alek kamu mumpet saja ya. Nun. Oh, lu terima ning kono ding. Ya, Mbok Alek izin ya, tak pinjem dulu. Mboten napa-napa lah, gabung ora apa-apa ora kalong kowe kaya mbok ya. Ya enggak mau kok. Nggih. Ora apa-apa jadul ketekan ngomah ngono ning Dari ibas. rapi. Wes tresno, ora bisa Sampun Bapak. Makasih. Mbak Suwun. Mas Kasmo. Mboten enten sing lali. Estu? Ndang nggih. Makasih. Nah, ini ya lungguh sik nduk hati-hati. Lungguh ku aja seru-seru. Lah alon-alon cah lembu ki aja seru-seru nang lingguh ki. Tahu ana kasus sinden lembu ngono ku lingguh ke susu dingglik ilang. Napa kula pun termasuk lemu? Wis, mulai ketemu esok nang kamar mandi. Lah rumah sakit. Lho dak, lah iki apa? Pak, rumah sakit kula sing biyen ya semene jenengan. Lah, saya lembu iki. Saya gede. Kembali ke Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa. Engko nggawa kanca entuk ana iso ana Mbak Puput, isi ana Mbak Yudik kae. Ya, heeh wis. Ngejak Mbak Sik. Devi meneh ya itu. Oke. Nggih. Nipun niki anu mboten sios Pak Kadus napa Pak Kades? Lah nyatane piyayine ora rawuh rene Mboten kok nggih. ya. Oh nggih. Ono request iki dari para netizen-netizen yang lumantar TikTok dan live streaming ngersaki gelo. Gelo. Heeh, Nggih. gelo. Siap. Tadi juga ada ya, bentar tak Ya. baca dulu. Ya namanya Monggo, nggih. penggemar itu tuh harus kita apa namanya ya, disapa ya. Kita tanpa penggemar apalah kita. Nggih, menika wonten dari Sumowono Pak Rohadi. Request gelo. Lah ya podo. Ya itu, sama podang kuning. Ngono ya. Ya gelo. Ya. Sik mana? Podang kuning. Oke, beres. Kulo kalih sinten, Mbak? Yuk manut karo Mbak Puput, Mbak Puput durung kuwi. Mbak Puput belum kok. Yuk. Ya, monggo Mbak Puput. Kancane nduk. Monggo. Puput Supanduwati. Ya. Yuk, yuk. Puput Supanduwati. Ya. Ya. Yes. Irit men to Mas Lencung. Aku iki apa wong lomo apa? Wong didelok bentuke rai iki wis wong cetha nak wong pretung. Petung. Wong pretung kae iki. Sugeng dalu Mak Cange Iya, Malimbo. dalu, Sugeng Bro, dalu Mbak Puput. Rasa. Oke, ini ada permintaan podang kuning kita pinangkani ya. Oke, nggih. Pakai bawang kan nih? Oh, nganggo bawa kae sing ngersake. Oh iya, oke. Nggih. Ya. Nadyan wujud temong peksi agawe taline brang Ayo, Bu.
si podang jenar ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Ya, podang kuning. Ya. Esok aman. Metu kok, Mak. Metu kok, Mak. Metu ke mak ngikut wah mau tok kapake tondu. kesek Ya. Mak. Ya, iki pancen puput iki rada masuk angin. Sik buka Mbak Elisa ayo. Esok aman ya. Esok awan ning omah wis ora krasa. Halo. Uyuran golek sing tak sayang. Kang pamit jaranggonku golek ora krasa esok awan ati wengi. Mana yen dilio leak nak sawang men sone ngebah kan jangan tak nitik saka kateman sarawe ngose dheweke ngalepen
Kudang kuning sampun dipun aturaken. Niki wis ana meneh request Grajagan Banyuwangi dari Linmas. Weh, Gerajakan Banyuwangi. Saiki amplope dinehke kene kabeh. Iya, untuk darene aku dalang kok nguntuti amplope. Ora iki mau ora dijupuk to? Nah, Aman ta? utuh yo aman yo, aman yo. Walah, tekan Banyuwangi 20.000 iki. Tekan ora engko. Berarti kuwi mlaku. Dadi 20.000 ku nggo tuku aku wae. Karo nggo pipis. Iya, ora iso saiki ya mengko karo gara-gara. Nggih, Ndek. Gelone iki mau ora isih ketok. Gelon kan ayang-ayang nonton niki napa all artis? Apa jeneng Gerajakan, Derek? Gerajakan sakniki nggih saged. Mau yang all artis ayang-ayang apa gelong nggih. Oh iya. Apa? Ayang-ayang ya, all Ayang-ayang. artis ya. Iya, Ayo biar manut. rame-rame. Yo rome-rome. Rome-rome ayang-ayang ya. Ya. All artis. All artis. All singer. Yo Grajakane nang gara-gara ora apa-apa engko kedenge ngenteni tekan nganu sik, tekan Surabaya sik. Sedeng sotone medhuk. Ah kedenge sotone iki iso dadi tenaga nggo mlaku tekan Ngawi. Siap. Yo all artis. Mbok ngerti mau puput rasa medun yo put ya. Keju munggah medun iki yo put ya. Medun terus capek. Keju ta? Keju. Ini raya seneng ta kowe? Ayo, penak lho, Pak. Lah, kaya penak to, Pak. Ya mbah aku ora ngerti aku. Mosok. Ya. Tenan ya. Ayang-ayang Ayo. all artis. Makasih Mbak Elisa dan kawan-kawan. Mas Angin Limbo. Aku tak neruske lakon sawetara kok ndak ora tutup, engko ndak. Engko tak selase gender iki ndelok HP terus dolanan TikTok. Engko ndak malah ndelok film-film sing ora apik. Ngono nduk? Iya ngono ya ya. Mundur sak watara aja nganti kesuwen kok ndak dadi dukane ingkang sinuwun wong guyon iki ya kena ning nak kokean iki ya ora apik. Ngono ya, Mak. Mula ya sithik edang sing penting matone rata. Ya sekaen kersane biung kaya ngono ya ayo mundur sak watara. Ya mundur ya, Nduk. Mung tak dadi duka. Ya ayo, Mak. Kandhane kang sekara kadung awalan kembang menara kandhane semu harum minor lan oyot-oyotan kadi kusuma mangambar ambar kukusing tubaku malun galun kadi kusuma kang membo Bathara tansah marapamane ngasukma sinuksmaya winahya ing asepi semimpen palenging kalabu pambukaning marana taren saking liyap layaping ngaluyup pindha pesate supana sumusuping rasa jati tatan cinandra ingkang wonten jero kedaton praja Dwarawati ingkang wonten Pagrajawi nata Mandura Prabu Baladewa hangan Raden Haryastyaki lan sawetawis para wadya bala Dwarawati panyasar Dullah Witridita